Rek 120 juta oleh oma modern lo ngapik rek omae lingkungane ya wis dek jero perumahan lingkungane elit rek yo sepilno lingkungane sik jak lah iki 120 iku DP-ne rek yo lokasine dek Derancang Menganti perbatasan kota Surabaya Barat teko Benowo mek 10 menitan lah rek yo wis langsung ae gak suwe-suwe masuk jak lah iki wis oleh pager rek yo kena dibuka karo ditutup iki wis free teko aku wis kanopi yo free rek yo le masalah karpot ombo rek yo mobil sembarang iso mlebu tenang ae lah terus nang kene iki kena ge parkiran sepeda utawa apa wis pen aturan dhewe wis free pompa air ya wis fase tampak depannya wis kayak ngene iki rek yo perpaduan cendelo karo topi-topian lah terus nang kene iki ono lampu hias rek yo dadi ketok estetik lah omae lah kusene wis almini anti rayap. Lah iki ruang tamu atau ruang keluarga istimewa rek yo langsung terhubung karo dapur tapi dapur estetik rek yo wis ono minibare lah plafone sepilo sik jak lah plafone wis drop ceiling ono lampu hiase gandul-gandul ono telu ngono iku ya lah lek sampean pengen tendangan keranjang kuning lah terus nang kene iku wis ono kaca dadi omah iki pencahayaane apik lah terus nang kene iki langsung terhubung karo dapur wis sing ono minibare iki rek yo wis ono lampu loh, wapi rek yo, boys rek yo. Kene nggone wastafele, kene nggone kompore. Lah wis, kamare ono loro. Lah, iki kamar pertama nih. Kena gambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Tapi aja lali kok cendele ditukono gorden rek yo. Wis. Iki terus nang kene kamar kedua rek yo. Iki kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama. Wis ono cendele dadi wis anti pengap lah. Wis. Saiki langsung dek kene rek yo. Kamar mandine sing super gede, kena gados wong 29. Wis tak keramik, klosete nggih kloset duduk, shower ready, ada sabun ready. Sing hobine nyabun langsung digas. Lah, terus nang kene iki ana ruangan wis sampeyan aturan dhewe kena gawe manfaat nopo, gawe gudang-gudang cilik-cilikan yo kena wis aturan dhewe rek yo. Lah terus nang kene iki area laundry room utawa home service yo. Wis apik rek yo. Kene wis tak kran, kene wis tak pembuangan. Terus nang kene iki ana pintu, soalnya posisine iki hook rek yo. Ya wis langsung tak sepilno rek yo. Lah, omah iki di ukuran 4x12, regane murah pol, cuma 225 ukuran 4x12. Iso kredit in-house sampai 5 tahun. Yo, syaratnya mudah cukup KTP karo kakak. DP nih mek 120 juta. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya